warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qila ya Nuhu ahbid bisalamim minna wa barakatin alaik wa barakatin alaika wa ala umamim mimman ma'at wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. 48 Surat Hud ayat 48. Qila den ngendikaake ae tegese kala dawuh sapa Allahu Gusti Allah. Dawuhe Allah ya Nuhu he Nabi Nuh ahbid muduna sapa sira. Ae tegese angzil muduna sapa sira minasafinati sangking prau bisalamin kelawan slamet. Ae tegese multabisan hale ngenggon-goni bi amnin kelawan aman min jamingil makarihi saking sakabehane perkara sing nyengitke. Al muta'alliqati kang sesambungan utawa kang gegantungan bidini kelawan agama. Muduna saka prau kanthi slamet minna saking ingsun Allah. Wa barakatin lan kebak barokah utawa lan pira-pira barokah ngalaika ing atase sira. Ae tegese khairatin. Di barokah niku maknane khairatin. Pira-pira kebagusan namiyatin kang ngemuli ngalaika ing atase sira. Wa hadza utawi iki iku bisaratun bebungah minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Jadi bisarah iki maknane bebungah.
Aku kerep dikeki bisara. Bebunga maknane darane apa? Dadi nek sipate ngekeki apa ta apa ben bungah kae iki jenenge ngekeki bisara, ora mesti amplop pikirane ora cetha. Wis pokoke apa ta apa sing marai bungah. Nih, bisara. Lho, iki bisara. Iki bungah kok ya kula. Kok mburi mah ana sing grenengan ya ninjuk. Ah, aku malah ming. Kuwi nek kuwi dubisara ning makarih kuwi jenenge. Makarih iki maknane nyengetke. Bisaratun minallahi wujude bisara ya Allah ning Nabi Nuh bisa lamati kelawan oleh keselamatan. Minat tahdidi saking tahdid saking kepahitan-kepahitan saking kangelan-kangelan. Wa binainil hajati lan kelawan mekoleh pira-pira hajat. Apa butuhe dadi nailil hajat. Mekoleh pira-pira apa butuhe. Minal makuli rupane saking kang iso dipangan wal masrubi lan kang iso diombe. Termasuk ora ming Nabi Nuh tok wa ngala umamin lan ing atase pira-pira umat bayane miman saking wong mangaka kang nyertani sira. Ae tegese wa ngala umamin lan ing atase pira-pira umat mukminatin kang mukmin nasiatin kang sejalan utawa kang melu mlaku rupane minalazina saking wong akeh mangaka kang nyertani sira ila yaumil kiamati ngandhen maring dina kiamat. Wa umamun lan utawi pira-pira umat umamun iki rafa nek ngatafe ning ngarep kudune jer ning iki rafa. Wa umamun lan utawi pira-pira umat kafiratun kang kafir mutanasilatun kang istilahnya mutanasilah kang berante-rante kang sambung sinambung miman saking wong mangaka kang iku sartane sira sanumatingu mongko bakal menakake sapa ingsun mata'a utawa menghiasi sapa ingsun hum ing umat-umat sing kafir mudatan ing dalem saksuwene fid dunya ing dalem donya summa fil akhirati iki tumuli iku ing dalem akhirat yamasu bakal ngenani hum ing umat-umat sing kafir minna saking ingsun apa sing ngenani ngazabun siksa alimun kang banget oleh nglarakake. Faqauluhu mongko utawi ngendikane Allah wa umamun utawi lafat umamun iku mubtada lho ora mubtada tenan to. Wong malik rofa. Sing ngerti sing rada dong ro nahwu nek ora ya seneng waten. Kuwi angel lho kuwi mau ki angel lho rumangsane. Kuwi mau ki angel.
kok malik rofa iki gak kamangka ana huruf ngatape ngene balekke nang ndi ngono padake ming maca Latin ra mikir mula jane yo angel ngene iki jenengan kudu dong karo mantuk-mantuk maksude dong nek kowe iki angel ning ngakoni nek aku ki iso ngono lho karepku. Yo maksude ngakoni nek aku iso ki terus piye to piye ngono lho. Ora dong berarti. Piye engko nyate klathak. Iya paling ora iki bisara. Maksude kowe iki wis engko nyate klathak ngono kok. Kok gek mah ngejak ngelotek moh aku. Gah aku nek kuwi aku. Lendale lanu Pak jenengan yo akeh sayure ben ra akeh yo men aku. Mengarep 8.000 nek kono. Wa jumlatu qaulihi utawi jumlahe ngendikane Allah sanumatinguhum iku khobarun khobar. Wis gilo ana siji pengendikan rampunge ngazab oleh Allah ngentekke umate Nabi Nuh sing elek-elek nganggo banjir, nganggo angin topan, nganggo air bah, dhuwure air bah ngantek ngungkuli gunung. Dadi nek nang kene dhuwure ya luwih dhuwur bangane gunung-gunung sing nek nang kene didelok ketok mubeng kae. Luwih dhuwur kuwi. Dadi ora ana sing slamet blas kecuali sing nang jero praune Nabi Nuh. Entek pokoke kaum-kaume Nabi Nuh sing elek gampangane. Sing ora iman, sing kafir entek. Karek sing apik-apik sing melu nang jero prau niku lambasan sat, prau mandek, terus Nabi Nuh didhawuhi ya Nuh ahbit minasafinati he Nabi Nuh saiki mudhuna saka praumu kanthi slamet. Aman maknane slamet ki aman saka sak kabehane perkara-perkara sing nyengitke, saka sak kabehane perkara-perkara sing nyusahke. Ki posisimu saiki nang kene terus do meduna kanthi aman, kanthi slamet. Aman slamet terkait karo babagan penguripan manusiawi maupun karo babagan keagamaan. Saiki ra ana kaummu sing mbangkang karo ajaan agamamu kuwi wong sing melu wong 80 manut kabeh dadi penak le ngatur. Wis ora ana sing ngeyel iki. Ya ming rada kok kan omong ning ora ngeyel nek iki kok. Dadi rada aman. Ora apa-apa nek kuwi malah nindak rame ben. Iki pokoke aman iki. Nek nggon urusan agama do manut-manut satu komando ayo jamangah kabeh. Ayo saiki gotong royong siji mbaka siji nek cara mbiyen gawe gubuk mbaka siji dadi dinggoni sak jodoh. Gawe gotong royongan do mempeng-mempeng kae tangawanu ngalal biri wa taqwa do tulung tinulungan ning atase kebagusan ngono kuwi. Wong ibadah ki nek iso manfaat ning wong liya. Iki kon gotong royong, ayo do gotong royong walah kula izin. Bila piye kon gotong royong izin arep salat duha. Wah, iki wis
Lah wong salat duha iki sunat apik, ning apike dipek dhewe. Ning nek gotong royong ki wajib apik, apike dunduh wong akeh. Dadi piyek-piyekno ya top gotong royong ya malah duha. Gotong royong engko wedange wis sere wedange. Wedang sere engko. Ora wedang woh wegah reget. Jenenge wae woh reget. Wedang sere wae. Padha karo sing gawa. Karo madangan iki engko saya karo madangan. Wah, terus wong nggih tak randu kalagene. Krungu madangan terus duhane kalah. Saiki sayo lan bakal mekoleh pira-pira barokah. Kowe muduna kanthi slamet uga kanthi mekoleh pira-pira barokah. Maknane barokah ki mekoleh pira-pira kebagusan sing ngemuli ning awakmu. Wah iki lafat kuwi jan benar-benar kabar bunga saka Gusti Allah. Karena pira-pira keselamatan, pira-pira kebagusan. Slamet ki cetha jenenge wis slamet saka perkara sing nyengetke, sing bahaya, sing menekan, sing mengintimidasi, lepas kabeh slamet. Disusuli barokah. Barokah niku mekoleh kecukupan hajate. Kecukupan hajate nek pancen ning kono tenaga jedul sayuke urip niku do iso mangan karo Allah Taala dikeki sing iso dipangan, dikeki sing iso dombe. Ya wis nandur telo ditancepke langsung gedhe langsung awoh. Wah, medeni iki pokoke. Tancepke kok langsung gedhe langsung awoh iki. Lah nek ora ngono ndak selak mangan kok ya. Kesuwen, masa nandur terus ngenteni le panen karo tengah sasi ya modyar. Kuwi Gusti Allah sing gawe lho, jenengan iso mbayangke buar kekum sak uwen-uwen kok. 7 sasi lho demben kae. 7 sasi to kae ya. 7 sasi kekum wis ora ana apa-apa. Mula memang ana sejarah keajaiban, gampangane nek cara kene nandur telo ditancepke langsung gedhe langsung awoh. Dadi langsung iso dipanen. Ada satu sejarah sing ora diceritake ngono kuwi. Ya kuwi mau nandur sere langsung gedhe langsung iso dipethik, omben-ombenane dang sere. Ora wedang uwuh, ora ana uwuh. Bareng kekum 7 sasi kok uwuh. Bareng kelem kok uwuh. Bar uwuh terus munjungi. Wah, berat kuwi ya. Wah, kae wuh kae. Wes nandur apa-apa tancepke langsung gedhe langsung awoh. Tancepke langsung gedhe langsung awoh, langsung do iso mangan. Mula nek nggon surat Hud terkait karo wa barakatin ngalaika ini memang keajaiban jedul. Wong bar pait 7 sasi kekum kuwi terus sat mandek nang kono wis kiwa tengene digawe makmur karo Allah. Makane angzil utawa ahbid bisalamin. Saiki medun wis sat kanthi slamet wa barakatin lan ya kebak barokah. Ora mung tok nggo kowe tok Nabi Nuh, termasuk nggo umat-umat sing selama iki melu awakmu nyertai awakmu. Maksude ya nganggo umat-umat sing do mukmin, sing lumaku bareng awakmu kuwi. Iki engko otomatis blandange umat-umat sak badane Nabi Nuh
sing isih nggunakake ril utawa jalur ketaatan terhadap Allah. Nah kene lafate umat, pokoke umat sing isih nderek apa sing dadi tuntunane Allah lan nabi-nabine iki engko nang donya tekan akhirat kebak barokah. Kebak barokah lho dirungokke. Ora kok nek iki ora nderek, ora barokah, rezekine seret, digawe angel, kuwi ora ana hubungan kok ya ora kok terus nerangke rezekine seret terus digawe angel iki ora. Lah teneh gara-gara ora nderek nabi rezekine seret digawe angel, wong luar negeri sing kafir-kafir kae kudune kere-kere kabeh lho kae. Kae ora kenal karo nabi, ora kenal karo Donald Trump iki kudune ora iso dadi presiden. Wangune iki dadi gelandangan kok ya. Karena anti Tuhan. Donald Trump iki mau ora anti Tuhan, menyatakan diri anti Tuhan. Anti sing rezekani kok malah dadi presiden, kok malah sugih pol. Mula nek nggon kaitan karo rezeki, ki Allah ora itung ngono kuwi. Gusti Allah kok itung. Sing taat sing manut rezekine tak akehke. Sing do mbangkang sing ra iman pokoke tak gawe seret le cetil timen. Iki paham-paham sing menyesatkan ngono kuwi. Dadi dadak mendoktrin orang-orang kowe nek ora taat, kowe nek ra ngene-ngene karepmu. Wes, rezekine seret, uripe angel. Ora nek nggon kaitan rezeki iki wis ditetepke karo Allah. Mbah taat mbah ora wong Allah ki Maha Lomo, Maha Sugih, Maha Beresi. Gandeng uripke ya diberesi le do urip. Soal apik elek kafir apa mukmin wis kuwi urusane kamanungsane. Mula doktrin-doktrin sing ngono kuwi sing menyesatkan itu kadang kala oh karepmu kuwi nek ora taat karo nek ra manut karo Gusti Allah rezekimu bakal digawe seret, uripmu digawe angel, uripmu digawe kecingkrangan, muni ngono kae lho. Ha kudune nek ngono kuwi iki heeh, luar negeri sing kafir-kafir kae kudune wis kere-kere kecingkrangan. Sing do ngaji iki mesti lancar bergeng-geng sugih-sugih kae. Kudune lha iki do manut sih. Nyatane yo ming dap-dip ngono kene. Lah jenengan memahami ora luas kok ya. Wong kaitan karo ngibadah kok mung gathuke karo kadonyan. Ngibadah ki urusane ora nggo donya. Ngibadah niku urusane nggo kamulyan akhirat. Nek donya iki mbah apik mbah elek kabeh wong direzekani Gusti Allah. Mula nek kowe apik iki engko diganjar akhirat kono, nek kowe elek iki engko bakal tampa ngazab siksa ning akhirat kono. Iki nek nggon gang pokal tingkah laku ngamal. Nek nggon rezeki wis piye-piye anggere isih urip mesti direzekani kok ya. Wong kafir-kafir kae ora tau ibadah, gelem nyambut gawe karo Allah ya tetep dikai rezeki. Allah ki ora itung modele. Kok terus manut jenengan, manut pola pikire jenengan itung. Nek ngene tak ngene, nek ngene tak ngene kuwi ra jenengan. Kan jenengan ki wonge wis ra duwe cetil. Wis ra duwe cetil ngeyel. Lah jenengan ki karo bojone wis cetil kok. Wong bojone nguciwani ya terus ra ngekeki. Ira jenenge hitung iki. Ben ra tak kei blanjan. Lah ngopo? Lah ra ngekeki kok yo wae. Niku wong nek modele ngono kuwi wong nek Gusti Allah ora model kok ya. Mbok iki urip ngawur, ora nganggo aturan kae gandeng isih urip tetep direzekeni. Iki urip ngati-ati ahli ibadah, gandeng isih urip tetep direzekeni. Dadi ra mempengaruhi. Nek ngamal apik, ngamal elek iki mempengaruhi nggo wonge sing ngamal kuwi, terutama sesuk nek bar mati. Mula niki diarani alam nandur, alam prihatin, sesuk nggo nampa ning alam piwales. Selama jenengan nandur ning alam prihatin, Allah ngekeki modal. Modale urip karo rezeki.
rezeki. Iki apik elek monggo tak modali urip karo rezeki ngono kok ya terus doktrine ming waton. Sekarang sing do di pikiran ngene iki warang. Padahal nyolok moto lho. Ya nyolok moto to luar negeri niku sing memang agamane beda, sing memang ora tau kenal ngibadah sesuai karo aturane Allah, ya sprene top-top to kae, Mbak. Iki top-top tenan. Rezekine ya sip-sip Cina-Cina kuwi. Wah sip-sip, wah ning nek bangkang nek maksiat ya seret tenan, seret piye? Wong nyatane kae iki sing jenenge mangan konsumsi utama iki daging babi lho kae. Karena mereka ngaku enak, orang kenal halal haram kok ya ndak dino. Mangan daging babi ndak dino kok ya. Kadang kok ana acara apa-apa malah pokoknya dirayakan nganggo babi guling. Waduh bengu-bengke wangun kae yakin nyekungkung lemu kae dhewe wangun tenan ae. Ayo anu kok mbeles sing kuru. Anu jembeles sing kuru. Ning piye rezekine? Ning piye wis sakniki? Kita kenal orang-orang Cina saja sing nang ngene dhewe ya sugih-sugih tenan. Iki didelok kowe nyolok mata. Mula anggere ana doktrin-doktrin kae nang nggon TikTok, doktrin nang nggon Facebook, terus apabila ada orang yang ini engko ngene wah kowe iki wis ming waton nulis. Ming waton nulis iki nek diwaca ditampa dingen-ngen dadi doktrin sesat. Ini dadi doktrin sesat kenapa? Karena misalkan gelem temandang ibadah manut Facebookan utawa postingan sing ning nggon story apa ning nggon Facebook apa ning nggon TikTok kuwi terus kranane wis ora krana Allah mesti krana aku ben ngene itu dan menyesatkan. Kula aturke sing jenenge Allah nguripke niku ngekeki modal loro nang gone sing urip. Nomor 1 ngekeki modal urip, nomor 2 ngekeki modal rezeki. Urip niku mungkin mencakup berbagai macam kaitan, ana sehat, ana lara, kita ana gede, ana cilik, ana lemu, ana kuru iki urip. Wis pokoke Bapak. Dadi jenengan yo jabarno mbo digawe modal rezeki. Lah rezeki iki yo nggo laku urip kuwi. Lah bar kuwi terus Gusti Allah nuntun nganggo Quran karo nabine, ayo do ngamalo, ayo do golek swarga. Ki cilaka mencit lho nek kowe ngene, lah iki mingkur nari karep. Sehingga banyak sekali orang bilang nggo mulyake awak engko bar mati, donya itu pilihan sebenarnya. Urip donya iki pilihan, sing milih ya jenengan dhewe, jenengan arep piye kok. Makane tenayat niki deloken, rak bar umat-umat sing manut kowe iki sing kebak barokah, ning ngerti ya terusane. Umat-umat sing kafir sak bakdane kowe iki malah nang kene diterangke umat-umat sing kafir sak bakdane kowe Nabi Nuh memburingko iki nang donyane bakal tak kei nikmat bakal tak nikmatke sanumat tinguhum fid dunya sak suwene nang donya wong sing kafir-kafir iki cara kasarane tak penakne sak suwene nang donya. Iki terus ana tembung liya jenenge penglulu saka ngarsane Gusti Allah. Mula aja kaget nek wong ngawur uripe malah penak kuwi. Ya Allah ya wis ngumumke nang kene kok ya. Mula nek jenengan wedi rekoso ning donya ngawur. Nek wedi rekoso ngawur wae. Wae tenan karo Allah dipenak-penakne. Apa sing dadi karepe keturutan, ora tau lara, wis. Nek cara bahasa rezeki ndilae ya lancar jaya. Rezekine kuwi wis ora tau lara, ngawur mah rezekine telenak-telenek kae. Sehingga ada orang bilang piye ya, kae iki urip ngawur malah moncer.
Kayak aku sing ati-ati mah ming kaya sentir kentekan lenga. Ndam-dim. Malah ming ndam-dim ki piye ya. Iki Gusti Allah ngendika ngono, ning donyane tetep sanumati nguhum tak enak-enakne, pokoke tak gawe enak. Ning sumayamas suhum minang azabun alim. Ning ngerti ya engko nek wis jatah uripe ning donya entek, wong ya mingkur 70 tekan 75. Iya ana sing ngayat, aku wis 77 lah, aku malah ndrawasi. Ndrawasi kliwat to ya. Ya 9. Lah engko nek wis jatahe ning donya, alah donya ki pokoke ya ming 70 taun kuwi hitungan saka lahir. Kayak nek jenengan ngitung rasa saka lahir saka saiki gae gek men delo ngono lho maksude. Kalau ngitung saka saiki pindah saka donya, Gusti Allah ngekeki ancaman. Engko nek ning akhirat kono ingsun bakal ngudukke ngazabun alimun, siksa sing banget oleh nglarakne. Akhirnya pilihan to, arep milih dadi mukmin apa dadi kafir, arep milih dadi kawula sing ati-ati manut aturan, apa arep dadi kawula sing ngawur. Wis monggo iki pilihane jenengan kok. Allah wis modali kok ming karek milih kok jenengan iki. Lho, genah iki. Wes niki sik men do mulai mikir. Nek ra diterangke ngene ra mikir kok ndak enak. Muga-muga do diberkahi Allah, do diridani Allah, do diparingi hidayah karo Gusti Allah. Saged selalu taat marang syariat Allah, nderek ning Kanjeng Nabi. Santai dunya mulya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.